Dumakan lu ingat isi bro pesen duko sayawan Bathara Manikmaya kumpul sing duko kumelon ngening kentiasa kita neka putra kanganjok saking yati Santalika kowe manut sayawan Bathara Busngasta diparingi dupa sak pustakaning Dwi Panggo. Pulang dupa tinumpaken wonten salure agni. Uruping dupa makantara-kantara sumundure antareksa mewah kesambet bondo marabu arum dumapara. Minangka pratandha katarimah panyuwun sayawan Bathara Bulanggene Warsa. Nuduhaken wadyabala saking dening ingkang Pusden Pandhegane Prabu Kalapratana. Gandha ingkang kaosin manggih katan kadhuning pagaraning Jawi. Sayawan Bathara Narada mandhang setinggih ngawis sangga para Jawatanya samudra ping Jawa niki. Lapaning kalayan
banjing langit no kelap-kelap Katon ginjanging alus Lisan malaikat drum Sabarang turun kirmoyak rayu Saking tias bali ladalah ndoman kewo kula putra jingandika saking kayuwangan ngarga dawana kula pun Bathara Brahma nyadong dawuh kula pun gawe katos sing saking kayuwangan parwa kuwatir mbabari ing putra kula pun Bathara Brahma Siwanarada enten apa to pangoku kula nyadong dawuh menapa menggak wiwit kados sing pasakan kula putra jingandika kula pun Bathara temboro nyadong dawuh ladaran bejaji wis tuwek bareng kok ilate cepet kaya awite niki gawan bayi kok lho inggih kula putra jingandika kula pun Bathara Nyama Dipati nyadong dawuh menapa menggawe katosipun minggah kuwatir ya mbabari kok ayo nggih Bathara Brahma Tenggara Bathara Nyama kabeh padha gak timbali ngadepane pengarepan ngerti dina iki nang dadake gara-garane kayuan nganti para widodari padha wayang ngono mergo ora kan nyambet jayane ya utusan saka Narendra Inggih si Prabu Pratana iki wektu dina iki munggah ing perpatuanasan bakal ngaturake nawas minawara mau panglamar dheweke Prabu Pratana bakal nyuwun dhawuh lan Bathari Suryawanti lho ing atase buta ajeng dapal dodari napa boten mingerke blate tawa ayo kaya ngono ora menjadi to padha karo tiba ayo ingkang tetang cagak yo kaya ngono kuwi lah iki nek ngoten matu dipun teng piring mawon niku wis ora usah usul mah medeni nggih pun tawa kula dina iki ya Bathara Indra kula timbangan dawuh dina iki para kake metuwa ing pagelaran njaba dawuh kabeh para jata supaya sikeping kaprajuritan diamani itu gede-gede kan gak perlu dia kan gampang-gampang padha dawuh supaya ngunggurake utusane Prabu kala Pratana kan munggane merpat manas iki boten angstaken dawuh nek ngaten parku badhe medal pasilan bidhaken subuh para jaya wali ing saremu nggih iki boten angstaken dawuh benjing bidhan saking Jawa ingkang Prabu sanganira Yor saya dalika saking sawiyar kemakaisan katokmu aneng bocah ing ukir merbapak banyu tumiret ana sorot ing saya mikolan kunung nalika semrami bidharing para jata lan Cinandryaya kabyasa swaranipun
Umyong barang wadya kang manpah Upa satu curatoto tancarut Pemiro metparna Sang Bathara Indra sang ngambang Umpa satu curatoto tancarut mandek kabeh padha mandek dhisik iki wangun kok pedhut ana katon mendung pedhut peteng dedeg lawan kowe mengkene iki piye walah kalah bola bali iki wancine sajake wis meh dungkap labuhan to nyatane iki piye sedo diparingi udan kaya ngono wae ya panen iki pengarep-arepe para bapak kaum tani yen kesuwen ora diparingi udan pembuka tanduran padha semekane mati niki kuno kanggo nyerang bangsa niki tren sing gede-gede iki padha urip seger wah hawane katon sumukane to iya yen ae kontok dibatutake lagu iki pedhot iki padha disingkir ayo pedhot singkirke sing ae kok niat langening tangyan adlar pandamu Pinon lerkoko sorotekan lan pacar Purnaning dasare mongso katiku
Immohanawan Kenutungan Mengkaryo ikan Biwahi sineng Raksa kuntino Nalika semana rami bidaring para Adyapa para dewa Durandara rame bidaring para jata lan Cinandra pindha sela brakiti sing larani watu brakiti araning semut pindha semut kang mantawon sangging selan dari tirtan wonten pedhote najan carupara parandene datan lali marang golongane dewi-dewi kang madhep sunaban kumpul padha reka pindha arti pawaka arti arani gunung pawaka arani geni pindha gunung Kawlagar Kama kumpul ireng kumpul padha Kresna pindha kakak munggo ing pasektran Kama kumpul kuning kumpul padha pita pindha podang binorean Kama kumpul putih kumpul padha sekalan Cinandra pindha kuntul neba ing leleran Narangaping tumbak Bedhe Candrasa megari pangaku pindha Jamur Barat Nami suarane para janma kanjeng nganggo sing mantus mengancik ladan negaring diri wesi katingal Sangoto lenggah depan sedaya para Adyabala alam Cinandra gedheran koncane
kandhe duwe tegese loro makandhe jejeran jejeran ingkang marambah kaping kalih lah punika mapan negaring nggih wesi negaring kang gemari pasar koko harjo panjang dopo tapane kundulur kawibane sampase samodha gunung Demakadeng para jamo ngamong samya wis beting praja katingal jejaran mepet tepung tali saben cukit ripah kondo laku ning para dagang layar nangkut samya yang tenter muripe dene mengko panglan tetanen praja kaya nawan sampeyan timpang lamun bengi mulih marang kandhange dewi-dewi ora ana tangan kandhang den paring kepalang kantinan sing labet datang wonten Dursila Juti raja kang tebing paramuka para mantri bupati samya kontak kalpamaning dirgaya rupama tansah junjung luhuring sang rata sing tentoing ngasta pusang negari ngiling sing kang dejuluk Prabu Nirwata Kawaca diduluk Prabu Nirwata Kawaca Nalendra Yaksa ganya saprabata siri muka mangah-mangah pindha tembaga sinangling netra mencorong pindha mripate singa barong krana pindha cangking baita waja minis-minis pindha parang curi siung delada cak pedang linigan rekno dimbadeno darado tumpang wonten ing laihan kuling asta katingal diwut-diwut pindha taruta tuwa tepi ning perboto lenggaro denadep kangaran patih sekipu Sekti Mondro kula parajayeng jerit parugon tapaken ing kalah satu sekti manggolong golongan ing pairo pinangka dados tunggulaning bebaya sinambung ingkang swanira tumenggung sigra pankaka sang apa ajonan gantung ndara papa gandrung-gandrung kasmaran kapiran lan batane Suryawati teka kaya mangkono wijining pangandika ingkang dari kaya sing lisan
kowe mengkoto pate sepipu rayat padha raja swane marak ning ngarsaning Sunya Dewi kawula napa kawula inggih mundi pangestu paduka ingkang sinuwun raja sowan kula namung kula aturaken sembah pangabekti kula kemawon mugi kunjupun ngarsa paduka ingkang sinuwun kawula nuwun ya pati wis tak tampa panjen panarimanku Sio atake pangabekti marang panjenengan ingsun ora lewat kepenak anggon ngadhep iki kados sampun boten kirang secangking kula ngadyantura ngarsa paduka ingkang sinuwun lan tumenggung Sikra Pantaka kepenakno anggon ngadhep tumenggung Sikra Pantaka kawula kala inggih sinuwun kados sampun boten kirang secangking kula nyadyantura ngarsa paduka ingkang sinuwun kawula nuwun mangko teh pate sepipu kowe piye anggonmu tak utus munggah mring kayangan Sulaya swana mersane Pukulun Bathara Guru nggonku kepengin karo kan Bathari Surawati pengalamarku ditampa apa durung teh wale-wale menapa sinuwun inggih kula sampun netepi menapa ing dados dawuh paduka ingkang sinuwun kula sampun minggah dhateng kayangan Sulaya nawa saking paduka sampun kula aturaken kayan Kulun Bathara Narada lajeng Kulun Bathara Narada paring dawuh inggih menika Bathari Surawati dipun keparengaken naik dadi paduka pundhut garwa menika dipun paringaken diparingake inggih lah banjur besok dinapa daku karo Bathari Surawati teh gawing para dewa inggih menika dipun gawing ngentos iku mambangi watu item sileming prau gabus piye kapring entos iku mambangi watu item silming prau gabus lho kok watu kok bisa ngambang gabus bisa nyilem iki lho piye lah manut sasine wae piye mulanipun menika benjang Jumadi Lawas oh Jumadi Lawas nggih dintenipun benjang dinten Selasa kliwat menika sinuwun tanggalipun tanggal 14 bola aku iki bola tae pati pekok pati goblok sing ngatasi sasi kok ana sasi Jumadi Lawas kok apa ning pengung ene iki Jumadi Lawas apa Jumadi Lake ora Jumadi Lawas oh ndasmu kowe apa ning dina Selasa kliwat kudune iki dina Selasa kliwon ora Selasa kliwat. Wow, gasmu. Ngono jajaske pindho. Kuwi jenenge ora ditampa pengamarku. Lho, nek ngaten dipun tampe. Iya. Kula dina iki ayo krip kabeh para Jabala. Bukan timpul munggah kayang Sulaya. Ora dinake akasana dosa takon dosa akata ora arek kan Sulaya supo panloko katin saya indriya sasara marut bawana kono marko ate segi buklo timbangan dawuh sinun dina iki sira tak dawuhi ngancu para Jabala munggah mring kayangan Sulaya jaluken Bathari Surawati janji bayo ora mboyong Bathari Surawati celaka tugel bae nganti nyuwun pamit Kang
Lindho mawon mangawur rahayu paraning praturit gumagu bangsa tetekaya putulo mormani teng turangga esti regatakan sang ayu yo jagat yo dewa Bathara sisane Bathara jagat iki wangune nek sawan iki dudu sifat manungsa iki para dewa ketitik ngagem sepatu sandangane wah karo bekas karo varian sapa iki Lo sira tumangguh marang aku balik sira sapa jenenge iki ditangkap wah ditakoni Durung Semar malah ditakon ya yen kowe takon aku mburi saka negara ngiling saking Sila Prabu
Para pracaya kang aranku Menggung Sigra Pantaka. Kowe tumenggung Sigra Pantaka. Ya bali sing aku, Gus. Yen kowe takon aku Jata saka Ayangan nganggo dalaranku Bathara Brama. Kowe Bathara Brama panjang kaprana daya. Sumedya manding aku aja mati tanparan. Dina iki nemban dawuh ngendikane Sri Prabu. Kala Pracana gedhe direntuk rentuk bakal Suryawati bakal tak jaluk. Yo dadi garane Sri Prabu Kala Pracana mulai omripatku bolong-bolong. Ing atase ratu Gusti Musipating buta buteng betangan ya putine orang tata. Yen kepepet wani gadhok mangrowangi dewek dadari karo Widodari. Besok ora drongake saiki wae lah dalan empik lho nggih Padayo. Wateken aji kali jaenku. Nganti umpan sumber maca putraku tunjukkan datane dosa cangkemmu. Wandra guna dewa tangan ini gani sirah tiban Kanjeng yo.
Wah, kanten sepi wondro guna. Ya, kaya. Otoro Bromo ke kirang-kirang gumuyung. Kehani katakuran pencang nasmo takon dosa. Moro kaya. Mama nol katakuran. Ayo coba suara-suaramu ya ngomongnya kosong sanggatu kosong kumukul kantor sanggatu ibu penting ketiban kata-kata suyur wandamu kalau kandasun nama kalau kandasun
Raja Mas Pati Raja Dewaku sapa iki ana dewang malang kadhak ana ngarepku yen kowe takon aku aranku Bathara Brahma kowe sapa aranku aku Pati Sekepu ayo endi Pakari Surewati janji ora mbola aku tak jongkeng kan ora minggat apur mustaka mojo takon dosa
Risak mawekan adalah iki wanyono sipating dewa nganggo sepatu jengkel iki sapa ya yen kowe takon aku aranku Bathara Nyamadipati kowe jenengmu sapa buta buteng betangane ya iya yen kowe takon aku aranku Patih Sepipu ayo ndi atane Suryawati jane lak alungata lakon dongkeng kae kena sing kewasan nekane ati Bathara Nyamadipati menang apakah aduh ketiwasan ketiwasan pun kula jupai kalih sepatu kula jengkel isi regane 150.000 niki mesa bedhek mawon mboten lobah men mboten kok apa jadi kula jabut nyawane wah pun angel tenan wah la piye yen wah pun wis kados lek tono niku awet menurun. Ya punya wis saya diaturake masyarakat di guru monggo kula. Sambagong kesulukati kados pundi kakang-kakang kanika putra mimpang menapa kawon sedaya para Jawata padha ngaturaken kiwasana di guru sedaya para Jawata samya wah nunduraken kae wadyabala saking ngiring sedaya sang kasoran juritipun langkung sekti mandra guna prajaring jurit malugon lajeng kados pundi menika
Awan sekene sampun kula tutup. Sami pacak bali wonten merpati panasan Adi Guru. Waduh Kakang sakmenika makaten kewala Kakang. Paduka kula aturi itu dumujuk dhateng ing negari Ngamarta kula aturi minta saya Kanjeng Wayah Brata Pandhawa. Supados putu-putu kula para Pandhawa nirnakaken ngayan Prabu Kala Pratama samadya balane wah mangkene Adi. Wekdal menika Wayah Brata Pandhawa nembe nandhang kasungkawan. Lho. Menggayaken napa Kang? Menapa Adi Guru boten pirsa? Werkudara nyenipun kagungan garwa Dewi Arimbi menika wiwit jaban bayi sampun lair dipun maringi nami menika jaban tetuka. Umuripun udakara sampun meh setengah wasa sampun meh 6 wulan menika ari-aripun dereng saged pisah kayan puseripun Raden Jogja pundi. Para pendana binandang kandhuan tinggi lajeng paduka sinaraya sesapados-ados jagoning dewa kinten kula nggih boten sami purun. Wo mekaten ae nggih. Sakmenika ngaten kewala Kakang. Menika wonten pusaka kayang kula ingkang ampuh ingkang gedhe sing nami pusaka Kunto Wijaya Danu. Menika paduka paringaken kayang Uduka Permadi Wekdal menika nembe teteki Yogya Brata wonten ing Wonopalasara. Mekaten Adi Guru inggih. Menika nyuwun dhateng sinugraning Bathara supados nyuwun pusaka ing langkung landhep kinayang agas puseripun tetuka menika. Oh nggih. Mila menika wujuding Kunto Wijaya Danu paduka paringaken pun Permadi kinayang agas puseripun jabang tetuka menawi sampun kanggo damel para pendhawa ingkang paduka boyo minggat dhateng kayangan Suraya nggih menawi boten aku saken dawuh. Kunto Wijaya Danu pareng badhe kula tampi monggo klatuhi nampi Kakang. Adi Guru kados pundi Kakang Narada menika kepareng kula badhe nyen pamit daya cuwung dhateng Arcapada mrepeki dhateng patengganipun putu kula Permadi yenipun teteki Yogya Brata ing Wonopalasara inggih Kakang. Boten langkung namung nderekaken rahaja. Mila ngantos Permadi tapa wonten ing Wonopalasara menika rekaipun nunggak semekayan pengiyangipun nggih menika pun reksi Palasara nalika semanten tapa wonten wana dipun parinami Wonopalasara inggih. Laras ngaten Palasara menika nurunaken Nabiyasa, biasa lajeng nurunaken Pandu nurunaken dhateng pun Pandhawa menika sampun jamak limahipun menika mbahipun nggih boten. Selain itu anggenipun nyapak tilas tapa wonten Wonopalasara inggih Kakang. Nah itu Janaka utawi Permadi Pandhawa menika kita tasih kewayah paduka piyambak. Lah wong Palasara anak Sakri anak sekuten manak Manmayasa. Manmayasa anak parikenan anak Bermadi, Bermana anak Brama putra paduka Adi Guru. Inggih menika tasih wayah kula. Nuwun pamit paduka kula dhateng.
Sangsaya darwalas abyara kang lintang medhot Tutus Krisono Tengawan Romang gandaning pos Pito Karyaning putyan Resaing Trijawara Hambrang Swaraning matur ronto manungsa sangsara dening Kiler pantur nalika semana raming genyar sanyok bondo utara Gondolopati wadyabala saking Giling Wesi mangsa yuda lan para Jawata sanajan para Jawata pandhangira sanuci kacakup nyayah sikatan nyambil walang parandine saduga kewala tatan wonten ing sami ngasuraken kridane wadyabala saking Giling Wesi sabangung sekti bondo bunga para wadyabala saking Giling Wesi lajeng para Jawata sami tinggal granggan Corong Mlayu yen samyong ugi pagesanganira sowan-sowan
Wow,